Kinaryo jumenengken malih swara ati ingkang sepisan saking Laladen Bumi Tentram Karanganyar Mbak Uti Ciwangga musik progresif. Mas Boji apabila pinanganten kalipun manggenipun kerasa busana daya kakande Manjing Sasono Wakilare Jawi monggo. Wilujeng siang Mbak Uti. Wilujeng siang Mas Anto. Alhamdulillah. Seweneng ya iso teko kene ya. Teko Rambe, dalane luar biasa. Luar biasa. Tikungan mesra. Tikungan mesra. Jahan. Niki di bawah Gunung Lawu ya. Gunung Lawu. Yen kula nggih di bawah Gunung Lawu, Apa niki ya? di bawah Gunung Oh, Lawu. nggonmu ning ngisor Gunung Lawu. Isong Gunung Lawu. Nggonmu. Heeh. Omahku maksudnya ora kok nggon aku. Bae anu jenengan saking Padepokan napa ngoten ten lereng Gunung Lawu? Padepokan Jurang Gandul apa piye? Nggih. Lah Iki wis pol ya, Lek. Wis pol, Dik. Wis pol. Wis Citakane pol. Gusti Allah ki ning semene iki. Paring asma sinten? Nggih, dalem Uti Gepeng Wati. Oh, Mbak. Oh, Mbak Tuti. Nggih. Untune metu titik. Iya, heeh. enggak cuma untune, Pak. Apa? Itune. Itu. Niki di setel munggah saged jan Apa coba ki? dadak sithik. Anu Mas, aku ki nek wilayah adoh ngene iki aku nggo setelan cendhek. Weh. Soale engko nek nggo setelan gede dhuwur ki aku samarku nek di Jiro yoga-yoga Oh, kuwi kan yo bahaya. berarti jenenge duduk tuti. Ya. Nah, tripod. Ya, bisa diunggahne Nggih, Dut. Mbak Uti Nggih. ikut mendoakan mempelai Iya. berdua lewat lantunan Lewat. tembang yang akan kita haturkan Iya. mudah-mudahan menjadi katresnan sejati. Monggo katur. Iya, sebisa mali Dimas Muji, Mbok Bilih pun orang penggainipun pinangan kali Rasa Busana, daya-daya kakang Manjing Sasono Pagelaran Jawi monggo. Amargi wektalipun sampun tunggap siang menika. Sung penghormatan kinarya ugi jampi sayang saking para tamu sinedahan. Tepi saking dompet serakit aturaken wilujeng siang. Iya. Iya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi
janji tresno diseseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kasih ati iki papujan atine ngendi doang manis sing tak ati-ati Mas Muji, sarang foto Mas Muji. Kembali ke studio 1 Mas Roni, silakan. Iya, nika dawuh monggo Purbawaseso Mas Muji singkat padat merayap.